Guru Sejati. Panglimbang 5 menit dina Selasa Kliwon tanggal 13 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 1 ayat 21b tekan ayat 28. Salah siji perkara kang asring kaadhepi dening pengelola lembaga pendidikan yaiku anane komplain bab guru-guru kang ora kompeten alias ora mumpuni. Endi sing salah konsep lah, endi sing mung omong tok lah, endi sing ngertine mung teori dene prakteke ora bisa. Endi sing pathok bangkrong karo tulisan ing buku saengga rikala jawaban murid ora persis buku disalahake. Malah ana uga lho guru sing rikala dijak diskusi murite nesu-nesu. Paosan dina iki nyritakake Gusti Yesus kang madeg minangka guru sejati. Kasejatian guru Gusti Yesus minangka sawijining guru kapratelakake dhewe dening wong-wong kang menangi panjenengane memulang. Wong-wong padha kasengsem ngrungu anggon Gusti memulang, sebab panjenengane mulang wong-wong mau minangka wong kang darbi kuwasa, ora kaya para ahli Taurat. Tembung darbi kuwasa prayoga kapigatekake. Daya kuwasa dalem Gusti Yesus minangka guru nyumber ana kapribaden dalem kang mujudake pratelan kawicaksanan dalem Allah piyambak. Kabandhingake karo cara mulangi para ahli Taurat, Gusti Yesus memulang ora amung nerusake teori-teori turun-temurun kang tansaya suwe tansaya angel kaecakake, kang lumrah kawulangake dening para ahli Taurat, ananging medharake paham anyar kang jero bab tresna asih lan kratoning swarga. Panjenengane mratelakake meneh wosing paugeran Taurat jroning tumindak nyata prasaja. Minangka sawijining guru, Gusti Yesus ora amung ngongkon utawa merintah, nanging uga nindakake apa kang panjenengane wulangake. Rikala panjenengane merintahake marang para murid kanggo urip tresna tintresnan umpamane, panjenengane nganteni nganggo tuladha nyata. Prastawa panjenengane nundung demit ing waosan dina iki dadi bukti nyata menawa Gusti Yesus ora amung mulangake welas asih, ananging uga nuduhake tumindak welas asih kanthi ngluwari panandange wong kang slupan demit. Piwulang dalem Gusti Yesus ora amung kanggo nambah ngelmu, nanging ngajak para pamirengi kanggo ngowahi lan dandani uripe selaras karo ngelmu kang wis ditampa. Para pendherek dalem kaajak kanggo dadi uyah lan padhanging jagat, kang tegese sakeh daya upaya lan tindak tanduke murakapi kanggo kabecikaning pepadha. Sabda lan piwulang dalem Gusti dadi inspirasi lan nggerakake para murid kanggo tumindak luwih becik. Ketuk jaman saiki, akeh wong tumindak becik lan ora wedi tumindak becik awit saka patuladan dalem. Wekasan, Gusti Yesus migunakake cara lan sarana prasaja kayata pasemon kang kajupuk jroning urip padinan kanggo mbabar prakara angel ngenani kratoning swarga. Kanthi mengkono, kratoning swarga kang ngalu-alu bisa caket rinasakake dening para murid. Kanthi mengkono, wong kang sakawit kangelan dadi luwih gampang nggayuh kratoning swarga. Para tresna welem kinasih, kita kudu muji syukur mring Allah awit kanugrahan Sri Yesus Sang Guru sejati kang sampurna ing sakabehi. Saka kono, awake dhewe bisa nuladha sapenudaya amrih ing endi wae bisa gagasan tetembungan sarta tindak tanduk kita dadi guru kang nyata kanggo pepadha. Jer guru mono wong kang kudu bisa digugu guneme lan ditiru tindak tanduke. Suwawi sami munjuk, kunjungan asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo wicaksana kawula munjuk sembah nuwun awit Sri Yesus Guru lan Gusti kawula ingkang nuntun kawula dumateng kawicaksanan sejati. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.